Wilujeng ing saipun Gusti ingkang kinasih, sumangga kita sesarengan mitra saben ari mersudi ati Sabda Winedhar ing dinten menika sesarengan badhe kita waos lan kita raos-raosaken. Mirungganipun niki ing tanggal 21 April 2026 nyarengi Minggu Paskah ingkang kaping 3. Sumangga sedherengipun sedaya menika kita lampahi, kita nyadong berkah kanthi pandonga. Duhalah Gusti ingkang Maha Asih, kang wonten ing kraton swarga mulya, kang pantes sinembah pinuju puji lan linuhuraken. Rinten klayan dalu solanggeng ing selami-laminipun. Panuwun kawula Duh Gusti, menawi wanci menika kala kepareng sami sesarengan gegilut sabda paduka nyarengi Sabda Winedhar mitra saben ari mersudi ati ing dinten menika. Panyuwun kawula paduka nyarengono kawula menapa dene Roh Suci Roh ing Allah ing kamulyan tansah nuntun so nebihaken kawula saking piyawon. Namung dalem asma paduka Sang Juru Wilujeng Gusti Yesus Kristus, pantawis kawula dhateng Allah, kala munjuaken pandonga sesarengan. Haleluya. Amin. Para kadang kinasih, nyarengi irah-irahan kendel saking tumindak awon, kita badhe sesarengan anggegilut sabdanipun Gusti. Kanthi nats panyuraos kapendhet saking setunggal Petrus bab 2 ayatipun ingkang kaping 3. Ingkang mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Menawa kowe nyata wis padha ngrasakake sih kadarmaning Allah. Kendel saking tumindak awon. Andaran sartawis. Kok senenge do ngrasani wong? Yen ngrasani kabecikan ne ya apik. Ning yen ngrasani eleke ya ora apik. Mekaten pitembungan ingkang asring kita pireng. Rasani solah tingkah lan piyawonipun tiyang sanes saged bekta kita dhateng tumindak awon ugi. Pitembungan kita menika saged ngener dhateng hoax utawi pawarta ingkang boten nyata dipun damel-damel. Nuwuhaken drengki lan srei saha pitenah. Menawi kita ngrasani bab ingkang sae, saged ugi namung lamis boten tulus. Kekasih patunggilan kita wonten ing Sang Kristus. Dhateng pasaman ingkang sumebar ing Pontus, Galatia, Kapadokia, Asia Kecil, dalah Bitinia, Rasul Petrus paring pitedah supados pasaman birat tegesipun ngresiki, buang, nyirnakaken gesang laminipun rasul ing gesang anyar wonten ing Gusti Yesus Kristus. Ing jamanipun Kaisar Nero, umat Kristen gesang ing salebeting kawontenan ingkang mrihatosaken. Umat Kristen asring dipun dadosaken kambing hitam, dipun pitenah, damel rerusuh, damel ribut, temah lajeng dipun cepeng. Kados dene nalika Kitha Rom kabesmi ing taun 1961. Tiyang Kristen ingkang dipun pitenah njalari Kitha Rom menika kabesmi. Kang mangka menika pandamelipun Kaisar Nero. Kenging menapa dene Rasul Petrus paring pitedah ingkang kados mekaten? Kang mangka tiyang Kristen ingkang dados kurban. Menapa wonten warganing pasaman ingkang nate dados anak buahipun Kaisar Nero?
kula mboten mangertos saged kemawon bab menika kedadosan. Menapa rumiyin tiyang-tiyang menika ugi nindakaken kados mekaten? Kula mboten mangertos. Ingkang cetha Rasul Petrus dawuh supados para pitados sami mirat sekathahing piyawon. Tembung mirat menika tentu gegayutan kaliyan gesang saderengipun dados tiyang Kristen. Gandeng sampun dados tiyang Kristen. Tiyang ingkang sampun kaparingan sih kadarman kedah gesang ing saklebeting sih rahmat. Sih kadarman menika ateges bilih kedah nilar lan bucal sedaya ingkang awon ingkang boten cunduk kaliyan kersanipun Allah. Umat Kristen menika kedah gesang kados dene bayi ingkang ngombe susu ingkang murni. Inggih menika sabdanipun Gusti ingkang nuntun tumuju dhateng gesang langgeng. Amin. Mekaten panyuras kita sesarengan ing wanci dinten menika. Sumangga kita ngaturaken panuwun wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang sampun nyarengi anggen kita sesami begilut pangandikanipun Gusti. Sumangga matur nuwun Gusti. Nek sawetawis kawula kepareng raos-raosaken daring sabda paduka wonten ing dinten menika. Ing dinten ingkang sampun paduka paringaken miwah kawula kepareng jemangkah nglajengaken gesang mecahi dinten-dinten peparintuan. Mirengganipun naik kalau sampun kepareng dasari lampah kawula kanthi sabdanipun Allah nyarengi pamaos sabda winedar ing dinten menika. Gusti ngangetaken tumrap umat ingkang sampun nunggil kalian paduka, tumrap umat ingkang sampun nampi sih kadarman paduka lan katresnan saha kasaenan paduka menika samiya kendel saking tumindak ambon. Mirungganipun mitenah dhateng sesami ingkang estunipun menika namung dhatengaken piyawon. Matur nuwun Gusti, kalau masraken dinten menika sawetahipun wonten ing panguwas paduka. Urih lampah kawula enjing siang sonten ngantos dalu temah dumugi ing benjanipun manggih karahayut kawilujengan katentreman saha tansah sinagetaken caos syukur panuwun ingkang ageng awit sihipun Allah. Sekatahing kekirangan angin kalau sesarengan ikilut pangandika paduka ing wanci menika kalau nyuwun gunging sih pangapunten. Dalam asma Sang Juru Wilujeng Gusti Yesus Kristus pantawis kawula dhateng Allah Sang Rama kawula kepareng sesarengan ndedonga. Haleluya. Amin. Semanten mugi dados berkah lan sihipun Allah nyarengi kita sami. Nuwun.